aku ki rusak kaya ngene iki mergo sampean sing rusak, Pak Ne. Lah ngopo? Lah ya tenan ta? Suaramu. Lah ora. Saiki bareng wis di bojo wis suaramu ora enak dirungokke. Ana kaya ngene kok ya ora enak dirungokke. Biyen ora tau nyuwara lho. Ora tau nyuwara. Nek perawan ora nyuwara blas. Barang saiki nyuwara ya. Wah lho. Sik ta. Kok zaman perawan karo saiki antarané nyuwara karo ora iki aku biyen ora nyuwara iki. Biyen sampe adong. Zaman menten anyar iki aku ning dinti kowe ora tau nyuwara, meneng wae. Ya ora kuwi. Saiki barang aku lho nek dinti suaramu ora iso. Aku nek kene iki kebian iki cerewet. Ora, biyen ora patek muni kok. Saiki senggol sithik muni. Ini nembang napa fragmen napa ngapa? Nembang sih, oke okay, kowe iki panyuwunan kowe. Akhirnya oke okay, kok arep ra dikeki. Nyoseket sik rasa cerewetnya. Sing mambengi nganti gulung-gulung ngono ra dikeki. Kapan? Mambengi. Aku yang gulung-gulung dhewe kok. Lah ya mase ra ya pengertian lho mesak. Tak keki ning ngejak. Ya gulung-gulung ya ngono. Ngapain? Nah, gini ya ditampani ya. Ditampani ya duit kok. Jenengan kan nampani kok aku ora lho. Lah ya aku dalange kok pimpinan kok. Lah aku ya sindene kok. Ora nganggo sinden ya ora apa-apa tetep mlaku. Ya ora nganggo dalang ya ora piye. Ah ya ora iso. Wong sing diundang dalang kok padake. Ayan, laris, laris, laris. Laris, Mbok, laris. Enek mimin iki laris iki nggon. Ya nenek to mbok aja atuh-atuh aku iki mau nek adoh lho, adem lho. Monggo. Iki kok mikir diseleh ngono to? Kok dicekli, kene nek ora kuat nyekel mbok tak cekelke. Iki mikir tak cekelke. Ayo rono-rono. Rono. Arep gelem. Ora. Ya ora apa. Ayo Rene. Rene to. Kene tangane gawore ni, sing iki lho. Aja sing endi? Sing tengen aja sing kiwa nek sing kiwa gupak emah aku. Kene. Sini dong. Yo. Eh, kok ngene-ngene anak ngapa? Jariku ki nyrimpet. Oh, jarike nyrimpet. Tak kira nek arek nunggangi ngono lho. Ayo deh, lelakon kok ya mbak. Eh saking dene arep mangan ya toh sampean. Pian wis de bojo urung? Lah urung sapa sing doyan karo aku wong ora nganggur kok. Oh lah iya iya. Tenan terus kula niku wis tau sing jenenge napa niku nyambut gawe niku neko-neko kok. Nggih. Wis tau kelangan katrok. Oh nyambut gawe kok iso kelangan katrok iki nyambut gawe apa coba? Buruh ning nggon bangunan. Lah kene kok katrok nganti seilang. Lah nek adus ya apa nganggo sak katroke. Wow. Katok tak sampirnya tak tinggal kosokan arep tak nggo reneng kok. Lanjut kek kepiye? Lah aku metu ya nganggo cidok tok ngene aku. Kok nganggo cidok melayu. Nggih. Ah tenan nyuwara tok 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 tok. Mboten wong pas kok ukurane. Ayo. Aku yo du cidok. Gelas no ya. Iki dagelan anyar lho iki. Ini wak semuanya sak lagu meneh ya. Ya kaku Mbak Iin. Ya sing daleme kali persing. Kali gesing. Kali gesing. Kali gesing. Ya. Kali gesing itu deket sini ya pak. Cedak. Ya bu aku orang ngerti kok. Gone ngendi. Ya. Kui duren. Gone duren. Nge. Kulo nge bakulan duren kok pak. Sampean iku? Nge. Waduh. Bakul duren. Pas awah mboten sak niki. Dinten meniko pas mboten awon ning nek ambune nggih sok onten. Ambune durene. Nggih. Oh, mbok tak dolan tak ngambu kula. Nggih menjang pinarak mawon ngen kula, Pak. Mengke kula tuduhi duren-duren ngen kula. Nggih. Wah. Ngersake sing kados napa duren niku werni-werni, Pak. Werni kok mamun banget enak kaya bakul tenan e. Kaya nawake duren niku werni-werni, Pak. Nah aku ya sing seneng sing ijo kae tur rasane pahit-pahit legi nika. Oh, niku duren pahit.